Ya, ayang-ayang bersama Niken Salindri. Ya, yuk, oke. Luar biasa, tepuk tangan untuk Niken Salindri para penonton. Wah, horak tenan. Yang gen sound system kayak sound horak, ya sinden horak ya Niken Salindri gitu. Luar biasa elok temenanan. Sik nduk gentenan, ayo. Nggih, Iki Pak. pemanasan mengko tampil meneh. Oke. Nanti boro-boro to? Nggih, Pak. Oke, jos. Tak totone waktu riyen ngono. Ya.
Mbak Lucy Brahman. Ayo iki untuk bintang tamu loro gede-gede kabeh. Boten sampai ini penggalian tentrem menapa piye to Mbak Lucy awake ora suda-suda. Kula niku nggih suda sakjane tapi namung setengah on. Lek lumrahe tiyang lek umpama stres niku lak mboten doyan mangan. Lah kula niku lek stres napa mawon kula pangan. Iya. Luar biasa. Sami kali Bu Kesi ngoten. Anggere Ramadan nika nggih. Poso to nika? Poso. Wah, bobote suda 3 kilo. Alhamdulillah. Bodo panganan tok. Nggih. Mundak 7 kilo. Kami niku kanca kula plek dadi ngertos niku. Ngerti. Nggih. Yo berdiri. Siap. Supote khusus jenengan manuk dagali mergo aku ngerti sama nambah wis setengah umur kaya ngono senengane karo manuk. Jenengan nggih ngerti lho. Ngerti bae. Tiyang niku mbok apa umur 85 niku lek wertos manuk nggih tasih seneng. Lah nggih katuranggane jenengane seketok aku niteni. Angger wong wedok irunge tok kringeten ae. Jenengan itu. Maksudnya tegese opan-opan manuk, pitik niku kula remen. Nah, nggih. Nggih, makane kula kan jeneng kula kok Lucy Brahman niku lak kewan to. Lah sing jenenge Brahman niku sapa? Lah nggih niki jaman riyen niku tasik nyar-nyaran nyinden. Lah Mbak Kesinu sinden kula penyanyi to. Terus kula nyar-nyare kula niku pengen dadi sinden penak ya ngoten. Pertama kali saya itu orang wong Jawa kok belajar lagu Manca Negara. Kok isin aku ngono karo londo-londo bodho nyinden ya Mas. Terus mirenge Mbak Kesi iku nyindek bawa ngoten iku sekali pengen. Makane kok pertama kali ikut di dalang Ponorogo nggih bareng Mbak Kesi niki namine Mbayot Gondo Durjono. Gondo Carita nika. Mergo kula wedi dhewe dawa ngadege saking buta dijenenge Lucy Brahman. Mergo ben gedhi dawa terus didol daginge ben payu larang. Kula sing ora cocok jari jenenge Lucy Brahman. Kula sing mboten trima. Nggih, ya. Kudune ora Lucy Brahman. Lah sinten? Limusin. Lah ya kami niku. Terus niku dinobakne melih kalih Bapak Anom Surata, Nduk, Brahman kudu kewan tegese tak artene Brahmana. Entuk munggah derajat kasta tertinggi. Pangestune nggih mboten tok maneh. Nggih, kados. Mula nggih derajat jenengan luar biasa dadi sinden kondang laris. Isik pegawai negeri mulai diangkat derajat jenengan. Amin pangestune jenengan sami mawon panjenengan nggih ngoten nggih. Nggih. Ayo matur karo Pak Lurah Lengkap. Masyaallah nggih. Wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Turu mlumah. Artinya apa ya? Saya tak pari anak nggih Pak Lurah. Tuku mlumah. Turu mlumah. Kecemplung sumur. Mugi Pak Lurah, Bu Lurah panjang umur. Mangan sosis. Mangan sosis. Kok 5.000-an. Mangan sosis kok madhep rene. Pak Haji Sen mugi kathah rezekine. Terus numpak tronton. Numpak tronton. Lagune mundur. Terus? Ya nabrak. Kuwi lho terusnya piye jawabane kuwi? Nggih. Kabeh penonton panjang umur. Kabeh penonton mugi panjang umur. Numpak tronton ning peteng-peteng, mugi penonton ndang padha meteng. Dungane lek anake siji ra apa-apa lek nganti 4 5 mesake lho kaya brayut dan. Ayo mboten napa-napa. Nggih, niku sing dinteni Bu Lurah estu. Pak Lurah makane teng mriki kering kate sak brontol-brontol. Ante Bu Lurah gedhi dhuwur kaya limusin rek. Bu Lurah nggih kembaran kula gedhi dawa BK. Pak Lurah plek karo aku. Jam. Tapi nggih apa dijajar kula kalah ayu karo Bu Lurah. Kalah ayu karo Bu Lurah. Bu Haji nggih luar biasa. Berkat Mas saya, berkat Pak Lurah saya pinanggih kali anak wedok niki 1 tahun sudah lama ndak ketemu.
Jenengan niku. Nggih. Yen kan sik cilik untul-untul bibine mindul-mindul lek mangan pentol kula colong. Saiki ku terus tambah moncar, tambah cantik. Nek Mbak Niken ya Mas. Nah, wis ayu banget. Terus mari ngono gawe kawat. Kawate ireng. Lah mbok wong ayu gawe kawat ireng gitu ayu ya. Jajal mesti Brahman sing gawe kawat ireng. sampean kawat memean lho, Mbak. Lah nek aku sing gawe mrek guyu kok dikira mak lampir. Oke, niki matur sembah nuwun pokoke kene kabeh kanca-kanca sing mirsani wonten channel YouTube tak sebut kabeh nek 50 channel YouTube kabeh wis muga-muga sehat kabeh. Amin. Niki lagu napa kula? Nggih. Kula nyuwun mangke dijalanke Gubuk Asmara. Alah Gusti Allah nggih, Gubuk Asmara terus ibu-ibu ten rencang pawon wau pesen lagune kok bojo loro. Iya nggih. Niki hajate sunatan nggih. Sunatan. Putra Mas sinten asmane wau? Wisanggeni. Asmane apik ya Mas. Wisanggeni kados ayang. Mila lakone niki nggih Banjaran Wisanggeni wis lahir ngantos dadi lagu. Oleh bagus, semoga menjadi putra yang soleh, berbakti dumateng tiyang sepuh kekalih. Amin. Menjadi putra yang sukses bisa membanggakan kedua orang tua. Amin. Ampun iki? Nggih dibawani rumiyin Mbak Lucy. Nggih. Pocongipun. Ayo nggih. Nggih, Pak. Nggih. Mingkar ingku aku sakjane pengen jajar ambi bulurah. Jajar piye Pak Lurah piye genteng ngono lek buat jumeneng ke? Ya ta, Bu? Berkenan, Bu? Berkenan. Oh, berkenan ya, Bu. Kale? Yuyani nih. Oh siap. Kali Bu Haji. Nggih. Wiwi kane nyingkan ngingku Mbah Kakung sepuh-sepuh ning mburi pokoke Mbak Niken. Wong lek gandrung lepan karo Mbak Niken, Pak aja ning kene engko kepentot to." Nek dinten Mbak Niken gak apa-apa, Bu. Entute Mbak Niken wani. Iku tiyang saking cintane. Heeh, biar anugerah malah. Nggih, sehat nggih, Pak Ko. Nggih. Iya. Untuk kamu. Tapi lek wong penggemar nggih ngoten niku lho, mboten peduli. Nggih kok. Mbak Niken ayu mesti itu ya wangi. Ya ora, tetep ya mampu. Lalampahar kangka buri Nana tarasna tulus nadyanengku bekas Oke, terima kasih. Monggo Gubuk Asmara diaturaken. Mbak Lucy Brahman Ponorogo. Yo, monggo Mbak.
kuwi pancen. Ya, kadang marahi luar biasa. Enom-enom arek sinabung. Ya sinabung jenengan kok mboten terus tuwa to? Kok boten tak pateni, Mbak. Lha mergo pikirane iki digawe semeleh, akhire awet enom ngono lho. Iya, jangan melihat KTP. Kunci biar awet muda jangan menghitung umur. 2 aja delok KTP. Mergo KTP ki wis elek seumur hidup. Ora percaya jenengan mirsani mbok ganteng kaya apa jenengan lek foto KTP lek elek. Bener iki, Mbak. Iso duwe bras ngono ae. Malih Mas e. Iya, Mbak e. Mbok Mas e. Iya, Mbok e. Di rumah saya malah kelingan, ayo lo buat buan bilangan. Lah keluarin mantan mereka. Ora. Tahu lo, lo itu lo wayangan kali buka si tang mereka. Dinyang lo. Dinyang lo dikira caranya. Tenang keluar buka si tang. Kira barang anyar. Pas tenan. Iki jangan sik aku perawan bae iki. Sampe nyauri, kula mboten anyar pindahan. Malah ya. Nggih no. Cedatan sa suni ati. Datang termase saya merena hati. Aku kowe dadi karma. Tapi pinter loh, pulang ke testing gendang loh ya, pakai-pakai. Tenang nih mau. Iya mas. Iya. Tanpa bangga, tanpa rasa. Terlalu nafsu aku. Bobo kae kabak cerita mas. Malam masih. Aku kowe
Polai kok kaya ngono. Tapi hebat lho niki kendali lek ra profesional. Sampai blak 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 blak. Wani nyawar 1.000. Oh iya, pertanyaane. Nggih. Sampe lek duwe bojo lho. Nggih nggih. Ngerti polai kaya ngono bojone jenengan ora gila ngono. Yo gila sakjane. Ayo. Aku dadi bojone wedi kok. Bisa ngurusake terat kuwi. Oke, sampean iki pamritane pun diaturi luar biasa. Kowe lek sering ketemu wis siapa? Ya. Sing ngendal niku. Mas. Sinten? Pak No. Cak No kulit Magetan. Wonten nuwun Cak No. Nggih. Wah, aku sih kok tinggine ya. Lho jenenge ya kuwi kok ya sampean iki. Maksud Cak No. Heeh. Masih umure pira kuwi? Pinten umure? 57. Lha sing nemen. Heeh. Tenan to Cak No. Cak No. Sapa jenenge sinten pinten asmane? Oh Cak No, kalau Cak No. Oh iya iya iya. Soale No. Tak doane bojomu ayu No. Bener. Kok tak tukone rokok No. Aku nek wong ganteng wis ra apa tak torok No. Sampeyan dongane kleru. Lha pripun? Dongamu piye, Pak? Muga piye? Muga-muga tak dongakno lek bojo ayu No. Sampeyan salah. Bare cah kuwi pegatan. Kuwi semono dudul. Oh alah No, ora sekolah No. Nono ki mbako apa to nono? Bakomu apa to No? Tak tukone No. Wis nopo SMS aku. Mbak Lucy aku pengen bojo rawan apa rondo apa setengah rondo, setengah tua. Ya. Gak iso nanyain to. Kok kira lanang No? Luar biasa ini memang sarjana seni pilihan ya. Matur nuwun Mas No. Nah. Suwun Mas No. Ayo ayo. Ora temenanan. Wis kompak arang-arang petok parantene. Hi iso. Aku ndelok Mbak Lucy